Slamet utang teguh. Mari kemari. Den kula salah napa kula? Kula salah napa Den? Ora dicolke. Kula bakal gawe macak. Pancak pundakmu jebul siramu. Aduh. Amatara merata caya merata imbangnya bodo-bodo. Kowe sing bentengi Cemar Badana ya yo, aku lan nrimake. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Ku lagi teko kecek, gulune ditekak dilarak. Ojo. Medani tenan iki. Aduh. Teguh Yuwono Slamet. Slamet utang teguh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati jare. Tajar gasmu lho. Kowe ngapae? Petro aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Ku lagi teko kecek, gulune ditekak dilarak. Kalau mensinge pindah. Amatara merata caya merata imbangnya bodo-bodo. Kowe sing bentengi Cemar Badana ya yo, aku lan nrimake. Bocah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amatara merata caya merata. Imbang yen bodo-bodo. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuhmu aku lekane. Mari kemari. Mari kemari. Den kula salah napa kula? Kula salah napa Den? Ora dicolke. Kula bakal gawe macak. Pancak pundakmu jebul siramu. Aduh. Kang. Ren. Modar aku ora. Den dicolke. Ampun kaya ngeten iki Dara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Dimas, aku kena apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cetha. Ku lagi teko kecek, gulune ditekak dilarak. Kalau mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang karo kanca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati jare. Tajar gasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, Kang. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus
takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, Karang Kadempel ora tentrem. Saniki, heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Ya, Gong, ya. Ya. Bedane mlayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prasti. Angel tenan iki. Gareng meneh digareng. Gareng asal dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Diar. Mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Aduh. Teguh Yuwana slamet utang Teguh. Teguh
Teguh Yuwana selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana selamat kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Patrene dobel terus. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh tak plodot. Tak plodot lho. Kok sembrono kowe? Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Saya wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Nggawa bel piye? Teng klinting. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo, Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo, ngayu jan iki apike ngri-ngri isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Yo mengerti, Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi, Dik. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe, Gong. Anggere pamer tak ngono mlothok kulite ora. Wah, mangar raine. Sajae mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana. Kowe mau ngajar aku untuk banteng-teng. Jotos, banting, jotos, jiwit, kempal, bengkal. Saiki wayaning mangsa kala, kowe kudu ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo, nek pancen kowe duwe kekuatan, tokno legane atiku. Kowe arep wani karo Bagong,
Rakon lho. Timblis model wae ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, ada tembles dening aku kowe ya. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak budel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles ki iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe kutok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro aku culno, aku tak melayu ngono kan. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Truk. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngumet pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Ora iso omong to Kang Supan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Truk. Truk. Kowe iki rasa Kang Supane hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Supan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku, ayo kowe salahe. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno pae timblis dening aku kowe. Do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngro singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Semuri reseka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi
Oh. Siwa Semar. Kula. Karang kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, karang kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka jamus miang jimat klimasada. Angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negara Ndarawati, nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersani Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Yo, tenan. Saestu lho. Yo, nek enten apa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garukaca nek enten apa-napa sampean mantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngampil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatule kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aberdaya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, atos-atos, Ndara.